Berbobot ki tegese ora kok pinter ning bobote 80 munggah. Sinden berbobot. Iya. Yo, Nyo, arep jaluk ora ramu? Ya nggih. Oh iya, sik tak pilihke mau sik endi mau. Oh malah ra ono ki. Sik Din, sabar Din aja nesu Din. Iya. Gawat iki, Nyo. Iki ana kertas dawa banget, Mbah. Iki Sak kertase. mengkari nyuwek kok kakean cerewet Nyo gawe. Nah, Cek tileki nek ra ono barang. ana ra? Oh, kelong siji. Kelong siji piye? Pak isine loro. Ra iso, wong siji ya siji kowe iki ora. Sinden ki ora sok ngulik kaya ngono. Oh, dalange ya ora sok ngulik ngono. Tambahan meneh. Lah kuwi ra ono jenenge mesti dimplep. Kula Dian Carolina saking Lopait Tuntang badhe nitip ucapan ulang tahun ke-18 tahun kagem adik ingkang asmanipun Aditya Nur Alim kali nyuwun lagu Lali Janjine kali Gembira Luka ing nyekar Mbak Tatin kalih Mas Solikin. Solikin iki ora mangkat, masuk angin. Heeh. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun. Ada Mbak Tatin toh? Oh, ada Nyo, wujud Nyo. Nyo golek-golek bojomu kono Nyo. Lah apa lho? Ming udut kok ya dijaluk lho. Udut ya jolke dhuwit ya iso. Lah sinden terus. Mulane kowe iki nek kancane wiyaga entuk dum-duman udut kok ya njaluk. Kowe tak jolke dit to? Lah nggih no, wong kula ra udut to. Ayo bojomu. Bojo kula udute ra ngono ki. Sik ora godang garam ngono. Mboten. Oh ya wis dijolke dit ra apa-apa. Iya. Jolke beras ya lumayan. Heeh. Ora masalah. Yo, gubuk asmara. Kandang. Gubuk asmara? Heeh. Isi ana siji neh engko. Apa jenenge? Liwong. Liwong. Terus iki siji neh nyuwun lagu duet Lali Janjine. Ya. Dewi wae engko. Telu kowe. Wis, dit 50 rokok sewadah jebret cangkemmu nganti. Endi duwite 50 pundi? Lah kuwi maneh jero ki mau. Nduk amplop. Sing niku ta? Heeh. Dhewe-dhewe no. Ayo wis sah kok. Iya. Ya beda iki gubuk asmara beda. Iki cendol dawete isih nang kene. Ya, iki ming 50 iki. Ora ya. Oh 100. Malah konangan. Ora dijoli lho. Lah nyok-nyok gawane san. Kertine 50 kok dijoli 50. Nggawa dit sinden marai timbilen matane. Iya, wis PN kabeh rasa ora ngukup ora apa-apa aku. Iya. Gubuk asmara. Nggih. Yo, ceket-ceket. Nyingkar, yo. Piye Nyingkar nyingkur. Nyingkar nyingkur. Biyen sindene bapakku ya sok ngono kuwi njaluk idit ngono kuwi umur 50 semper. Sindene sinten? Bapakku mbiyen. Kula ora nyendeni bapake jenengan. Lah aku arep nyindeni apa piye kono ning swarga kono. Menyang kono. Wegah. Kula ora kesusu kok. Jenengan nek ajeng riyen ya monggo. Koyo cangkemmu elek to. Akhirnya diwalek genti ra gelem. Ora gelem kok ya aku isih seneng nyambut gawe tok ya. Nek aku nyambut gawe kowe arep melu sapa ya? Mbok iki nek dinggo. Ya iki tak nggo nang ndi ya tak go. Sirahe gedenge Rajama kok isine banyu. Nek mlaku ming teng Kropiak. Sing teng Kropiak iki apa ndi? Lah jenengan krungune piye? Ya mau munggah undak-undakan nang ngendi? Kron mau kok tak rungokke grubuk-grubuk ya apa to aku. Aku ning burine Tatin ki mak grubuk apa ya ya aku. Arep tak takokke ya ora wani aku. Iya. Mau iki liyane do lagi adus dadine dukula. Oh duku kowe to ayo aku krungu-krungonen kok arep tak genahke meneh nang panggung kene wani genahke aku. Apa kok ora genahke sisan? Gah nesu kowe. Aku ki semelange nek ming tok kandhane ora apa-apa nek nganti tok duduhi. Ha iya. Lah ngapa nek didudui? Niki lho Pak sing teng Kropiak kok malah aku waduh. Wah bingung Pak. Wegah apa? Ya gelem. Wiwitane nyingkar nyingkur
brigas ki po kekuatane luar biasa yo Pak. Meh saben bengi lho. Iki do adus. Oh. Iki kanu jenenge apa? Sahasiane iki ora adus. Nek nganti digebyur awake, wo mbliyuyut tenan. Ya. Mula do adus. Ya termasuk dalange iki ya ora adus. Takoni nek aku wong lanang ora masalah, ora adus. Oh, mlane mau slentang-slentingi jenengan to. Mbok keleke iki dambu dhewe. Nek ngono aku ya wangi kan pakai parfum. Ayo meng adus parfum kuwi wong nyatane mau cedhak Indomaret terus do golek parfum. Lu parfum murah wae 3.000-an wae. Aku krungu sing penting iso nggo wangi-wangi. Mbah, ya ora apa-apa, Mak. Jenengan ora nganggo parfum to? Ah ora, aku wis biasa. Raup terus ngelap awak wis rampung. Aku iki sing wedok blas ora do dilap e. Iya. Ya dilap ya. Nanti sentang-senting anggere sinden liwat ambune breng. Minyak wangi no. Iya, minyak wangi ngarep mburine. Wah, lenga jlantah. Ngono ya diambus wae kok le. Sing ngambus apa? Lah jenengan ki kok arti nek lenga jantah nek ora mambu rak ya ora mungkin. Lah ya wong liwat kok ora entuk ambegan apa piye karepe? Ya nek mambu ya aja diambu. Lah aku ora ngambu, mbok saiki ana piyai liwat ngarepmu breng ngono mesti mambu apane mesti ngau parfum mesti mambu ra niat ngono ora. Lah ya jenengan ngerti mambu kok ya nang mburine terus. Aku mung ngrungokke siting krupyuk kuwi mau kok. Kene ya mambu ya karem. Ora? Ora. Lelampahan kang uri tresno tulus. Tulus ki bojone. Oh, jenenge sing lanang Tulus. Lagi nek nang omah Tatin ki jeluk-jelukane Bulus. Oh. Kak Bulus ta? Lah bojomu nek diterus Pak Lus, ngono nek mbokne ya Bulus. Iya. Bulus semono ki bathoke sepiro lho. Aku ora ngerti, aku nek perkara bathok aku ora ngerti. Ini mesti bathoke ya mengkurep. Ah iya. Ya tak bahas ora? Bahas silakan. Ayo lak tandingi. Emangnya tau roh bathokku? Lho. Lah ya kowe duwe ora? Wong aku upama bulus. Aku duwe bulus kok. Lah kowe bojomu jenenge sapa? Tulus. Lah nek Tulus ki nek diundang Pak lho apa? Pak Lus. Nek Bul piye? Nek Bu? Bul. Ha iya. Nek kan asal tekan nek bathok barang. Wong aku mung genahke tanggamu kae kok lho. Madosi sinten Pak Seno? Anu Bulus napa? Bulus sinten aku? Bu Tulus. Oh disingkat Bulus. Iya. Lah nika pun metu nika lho. Grubyuk. Iya. Metu saka bathoke ndase siki ini. Nang lha cedhaki mendelok meneh selam. Aku ora ndendas kok. Ayo. Iya Bulus. Mula bojomu kon ganti jenenge aja Tulus, kok ndak kaya telah Bulus. Kepiyen jenenge kuwi? Ayo kon ganti dibancaki nek ora. Bancaki areng ngragati apa piye? Bulus. Bulus budek. Ah iya. Ya ora. Bulus budek kok. Iya. Kowe iso ngarani Tatin budek kuwi tau jagongan karo aku. Wong loro to udan-udan. Ya ning omahku tenguk-tenguk kuwi ana gledhek Pak. Duwer aku jingkati Tatin ngene. Bledek sakniki lirih-lirih nggih Pak nggih. Ming mak pletik ngono iki. Iya. Aku wo cah iki budek berarti. Ya ora lah, pas kuwi pas nganggo headset. Apa? Ya lho, nggo sik ngrungokne musik apa jenenge? Meler apa kupingmu? Ya ora kok. Kok disumpeli? Ngrungokne musik kae nganggo apa jenenge? Wong jagongan kok ngrungake musik iki. Alasan kok ora ketemu nalar. Lho, kan kula lagi teko jenengan ngejak omongan aku enggak peduli. Oh, iya. Gitu lho Wis tok diakoni wae ora apa-apa. Ya teruske. Ya. Apa tekan ndi? Hah? Tekan ndi? Tekan ngendi kene iki mau? Ya. Tuntang. Oh ya wis nagri. Berarti wis rampung gawane iki. Dereng. Ayo teruske. Nah, ora. Napa?
Ah, wong iki dipancing dienggo mbuktekke budheke ora percaya. Panjenengan ya ora jelas lho. Ayo diteruske tembange. Oh, ora nek jelas ngenten niku kula ya krungu. Ha dilebokke nang nggon gamelan. Apane? Gamelan suaramu iki lho dibarengi gamelan. Oh nggih, mengke dereng rampung. Mau kepenak dirasake. Nah. Krungu ora ana supaya kepenak dirasake. Kono ora krungu padahal nganggo tos hitam lho. Apa? Sound system. Tosit, Sound system. Nggon aku jenenge tos hitam. Sound system sak karepmu. Aku kira budek nek jenengan le omong jelas. Jelas aku ya jelas kok. Ngene ora jelas kanggo tos hitam kok ora jelas. Sound system. Ya ngene iki. Hei. Oh demit ki. Lah piye tah? Dalang kok ngono ku padahal aku kewan ngono. Iya. Ya, diteruske. Nggih. Esuk aku podang kuning. Niki dereng rampung. Ya teruske. Napa, Pak? Wis to, ngakonono wae men piyai semene iki do ngerti kabeh. Iya. Ngerti napa? Nek kowe iki suda rungon. Ya ngoben do menilai. Atin. Kula Mau teko jam pira? teng mriki Heeh. 7:30. Jujuk ngendi? Mriko niku ngarepan. Daleme sapa? Mboten ngerti. Daleme Pak Lurah. Pak Lurah. Mau rombongan tekan kene jam pira? 7:30. Mau esuk kok. Esuk jam 10. Jam 10 terus nendi? Terus ten mriko niku. Mriko nika ngendi? Ten ngendi to jenenge? Kues sos. Waduh. Kues sos. Ya wis ngono wae aku mung ngetes karo kupingmu. Oh. Buatan budek ta? Ora. Oh, jan. Ayo kok sini. Ah. Ada budek lah. Lah sing mau jelas lho. Lah ya iki mau ya jelas Tatin. Kula. Kowe mau rene jam pira? 7:30. Wis maem burung. Pun. Karo kancane ora. Nggih. Wis nganggo durung. Ah. Wis ngapa? Wis munggah panggung urung. Lah niki pun metegek nang ngene kok. Apa? Metegek. Ngadeg. Metegek. Iya, bahasane iki ndesit banget metegek. Jenenge ana ya aku isa no. Ayo coba. Tak tes genti. Oke. Pak Seno. Piye? Tuku mriki jam pinten? 7:30. Pun dahar. Wis. Kalih sinten? Kanca-kanca. Heeh. Neng omahe Pak Lurah kono. Heeh. Nganggo bakso apa ya mau nek ra kleruno. Heeh. Ana ngene lah. Ayo entek loro aku lumayan. Berarti kupingnya napa lancang? Kok kuping lancang Lah piye? mulane omong wira dong kok jawab dong. Lah aku wong saking pintere kok. Teori aku dhewe radong kok ngono iso jawab. Apa soal kowe budhek kok dadi radong. Iya. Yo teruske. Nggih. Terus, Pak, ora diganggu to. Kowe iki nek ora diganggu njaluk diganggu kok. Nek ora kowe iki nek ora diganggu terus aku kok didiamkan saja. Kok ora rampung-rampung lho iki. Ya ben manane ra tak gawe ra rampung. Arep rampunge tak ndege kok. Pawi. Tresna tulus nadyaning gubuk asmara. Ya. Yen liwat aku kelingan. Ya. Cah wedok digenehke gubuk kok gelem. Cinta. Ayo kowe kuwi tembangi gubuk asmara. Mongko tanpa bantal, tanpa kloso wis bayangno. Ming dikelekarke ngono kok seneng ora. Sapa to kuwi? Apa ora gatelan gegere ya nek ya. Iya wis ben gubuk. Ming lagu kok titik kula ya. Enone yen liwat aku kelingan gubuk kae. Biyen tak leret. Kayat jaga kebak tulisan. Warna apa
iki nggo obah tin men rada suda bobote ora. Lah jenengan ki ora ya aku obah. Ora mak ya aku karang madhep rene kok ya. Ya mulai madhep rene. Gah. Kan ngerti le obah. Oh jelas. Piye ta? Ngono wae meng tiba-tiba kok. Ya manding aku mbane siapa ki mau? Sapa? Si Andung mau. Andung kan awake wis kuru. Lah terus Sinden ki ora gedhe-gedhe ngono kuwi lho. Iya. nek gedhe ngapa? Nah, panggunge sing ra kuat. Kuat yo. Ya, dobahke pokoke dobah. Catatan sakjroning ati. Obah, iya. Umune obah urung karo matane arep coplok. Obah urung pendonong. Iya. Salah wong obah wong ora obah. Ora ketara ya. Ya alon-alon sik. Iki apa ya cah iki? Apa sih? Kaya ngono kok bojone kono ora kuru saka ngendi? Iya, getak sapa-sapa digetaki. Yo. Yuk. Catatan sakjroning salaman kabeh. Sekian calon iki warga desa. Kowe iki ra semelang apa piye nek digerek ngono. Abruk ndono lho kowe. Lah kan diterima dengan senang hati. Oh, ya. Ya nek diterima, nek dinengkeng ngene ya tiba dhewe aku ya ning. Iya. Iya. Sesuk ngene. Sesuk meneh wis saiki wani salaman. Sudah lho. Sesuk nek takon, "Ayo Anissa, ngaduk langsung mencolot." Kae lho, nek nggo rok kae lho ditambani. Langsung ngene iki ya, terjun bebas. Langsung aku tiba ning
ngono ki nek do mlungo ngene iki ra ditampani. Oh ditampani. Yo benjot daskune. Bahaya. Benjut ndasmu ya sakarmu. Iya benjut. Nggih sowan wonten Kesongo Sedoso 11. Piye kuwi maksude piye kuwi? Kesongo ya. Kesongo apa pira? Iki desa Kesongo. Desa Kesongo. Ora hitung-hitungan. Tuntang, tak tuntang. Cendol. Ah, idene werna-werna Elisa iya. Sene ngene mriki nggih. Rame sak lapangan kebak wong kabeh ya. Ya ora mung wong ngidemet barang ya kathah. Apa kowe iso weruh demit apa piye? Lho mboten bisa merasakan hawa-hawa itu di sana ya. Di sana nanti kalau nggak kuat silakan melambai di kamera ya. Kaya uka-uka. Iya. Matur suwun Mbak Elisa. Sowan mriki. Pamundutane napa wau? Saking Bapak Muslim. Wow. Pak Muslim. Anggota BPD Desa Kesongo. Oh iya dari BPD. Nuwun lagu Podang Kuning. Oh, Podang Kuning silet ireng ya. Seleret ireng. Ya lali, santai. Ora perkara santai kowe iki takjak soalé. Kowe iki melu aku nek omonganmu elek iki aku ya melu elek. Oh iya, seleret ireng aja. Gampang adalah diralat. Ralat nggih Bapak Ibu nggih Dede silet nggih, seleret nggih. Gampang toh? Dudu apa? Beres dudu silet tapi seleret. Beres tinggal dilarat ditip ek wae rampung. Ditip ek yo. Kawe kok cangkeme kaya ngono. Dibenerke wis dibenerke. Oh, rapopo dipek wae dienggo tuku rokok. Mau liyane dijaluk to? Sing kuwi PN. Wis nyong. Tenane. Jatahmu. Yakin? Aku dek kapan kae nggawa teke tatin masuk angin. Oh, tenane. Tapi aku mau lho nek sak lembar. Lho, ya manut isine kok. Rong lembar wangune. Wis to tambah ono iki rong lho. Iki jatahku ngono to. Lho, mau ono tambahane. Nah, kuwi ditambahi sike. Aku nek sak lembar wegah PN. Nek rong lembar ki lho Meri lho sa. He? Ki nek marai Meri engko aku jukuk saka tas aku tekor. Oh, tekor ya. Mau iso wis tekor ya? Wis. Wis ya, tak tompo. Matur simpen nuwun. Nah, Podang Kuning. Podang Kuning nggih. Wah, siap masuk. Ngangge bawa mboten? Oh, jelas ya. Oh, mantep. Jane suwe-suwe malah iso dadi MC bal-balan kuwi. Iya. Lah ya ben ra apa-apa men ngapa jenenge berkreasi dhewe bocah. Oh mbiyen tak temokke iki isih walah isinan kae no. Iya. Mentek dek iki S1 jurusan pedalangan, S2 jurusan psikologi, S1-ne skripsine nulis tentang aku. Lah karep bendina ketemu. Iya. Manggris nang omah rame terus yo sayo ngopi ning ngopi cah loro. Kafe desa wae kaya. Ngopi-ngopi yo ayo Pak kita ke kafe. Wah ning kafe ra ngerti carane pesen ya. Bayar sike nek ning kafe iki, bayar di depan. Nah digoyak polisi. Lah munyuk iki malah mirang-mirang. Kowe iki tak critake asal mula bukamu malah mirang-mirangke. Iya. Nah, terus cah loro cerita-cerita. Lah kok takon nembang iki dhek suarane apik ngene wae sa. Karo anu sekolah S2 karo nggo mbayar kowe melu aku nyinden. Nyinden biyen yo ming biasa tengok ngono kuwi. Oh. Iya isih nek pemain cara pemain isih cadangan ya banjelan. Heeh, banjelan. Heeh. Biyen tak bayar 75 seneng aja. Seneng banget ya. Ini buat saya, Pak. Heeh. Makasih mau tanganku diambungi kae. Heeh. Saiki bareng rada suwe wis nekor-nekori iki. Iya. Ora apa-apa lho, aku mbiyen ya berawal saka pemandu sorakmu, aku senomani PWKS aku mbiyen ya. Nganggo anduk ning kono kuwi bareng seno ngono kuwi aku ya melu karo kanca-kancane ngono kuwi. Terus saiki munggah derajatku, sorry ya. Oh, berarti sing sok tak rungokke iki sapa ki maune Sina-sina kok suwe-suwe sumi sono. Kowe berarti kok sono iki kirek biyen rong diralat biyen ya. Oh ya saiki wis pinter golek duit. Wis pinter ya kudu ngono ya S2 ya kudu cerdas ngono lho. Iki sing sok nyebar isu elek ya iki. Piye? Ya mau bengi saka Pati wis dinehi transit sindene do moro aku kabeh. Pak sumuk, Pak. Sumuk cari tempat yang dingin, Pak. Oh, iki cangkeme Elisa ya. Nanti sindene do protes kabeh. Oh iya, ya ora apa-apa. Sidane tok
Ayo dadak cucul duit aku. Iya, ya wis ben apa. Lah ya ngono kuwi dalang ki ya beneh ngono kuwi ya aja nek cul ora owel ngono lho. Aja owel langsung. Oke, dinggo pengrawit sinden apalah udah pek aja. Ngono lho ketone sugih ngono lho kan didongake karo pengrawite sansaya sugih ngono lho. Aja owel. Ora. Nek oweli mengko kena karma wudunen ngene. Aja owel. Nek cara wong ngene iki kaya wong ngising. Wong ngising ki ngising wae, ora goleki teleke. Ya ora. Ngono. Dadi nek kowe wis ucul duit ya ora usah diungkit-ungkit meneh, aja diungkit-ungkit meneh. Ngono lho ya, Pak ya. Paham to, Ro? Lah ngono jeneng wong ucul kok diungkit. Bocah iki lek arep ngandani kepiye ngono lho. Kok seneng golek telek ngono. Golek telek dengkulmu mlocot. Ya ngono prinsipe tak omong to. Nek piyai Jawa kuwi aja sok iki ning pementasan lho, Sa. Iki Pak Wakil Bupati ana, Pak Kajari ana, aja nyebut ngising. Aku kuwi njebut yo anu. Kuwi kata aku iki ngajari kowe. Dicilikke volumene. Tak bandung cempalamu. Aku iki ngandani kowe. Oh iya ya. Aja muni ngono kuwi. Wis pira kowe mirang-mirangke aku. Ora ning panggung, ora ning masyarakat, kowe mirang-mirangke aku terus ning aku wis tak trima ora apa-apa. Demi kowe iki ben kariere naik. Iya. Kok mirang-mirangke ning masyarakat. Lah tau mlaku-mlaku karo aku lho, Nok. Urung wancine wayangan awan wis tekan gone mlaku-mlaku, lah kok nembung wong wedok lagi nyapu. Bu. Maaf Bu, mau ngising. Lha piye? Aku langsung tratap ngono matek aku. Tak candak wonge. Ajeng wonten wingking. Sama aja, Pak. Wah ngeyel pokoknya. Sing ibuke wis mendeli, aku terus maaf Bu ini orang Sulawesi. Iya. Tidak bisa bahasa Jawa yang baik. Aku pertamane malah luwih alus, aku reti alusane iki bucal apa bucal. Bu kula ajeng bucal niki ne selak kebelet bang toh. Bucal niki lho Bu. Wah, ngising ngono aku wis bingung saking bingunge golek kata sing wong kabeh ki paham ngono wae lho. Ya wis. Gek nembang kok ndak malah cerewet wae cangkemmu tekan dinti. Iya. Nadyan wujud. Nek nembang nyuwara Jawa ora bener to. Heeh. Temong paksi. Saiki nganggo bahasamu sing tok nggo biasa bendinane. Piye maksudene? Ayo maksudene kuwi dienggo nembang kuwi ora. Nem, iki ning kene ne. Heeh. Neno. Kuwi nganggo basamu. Ngono kuwi. Ya ora iso iki wis diapalke tembang ngene. Tempange wis diapalke. Ayo dijajal. Agawe talinane brontone sapane. Rasa basa Jawa biasa wae wis. Alus manis tur merak ati neno wasenggon kula goleki si podang kune neno ipo bunga henga Sa, entuk saweran saka Pak Tristianto. Saweran ndandine? Ya yo ki mlebu ning bank nek saweran ki. Wah, bankmu. Saka Pak Tristianto ki mlebu ning rekeningku 2,5 juta. Weh, benane. Ya iki lho. Ya ndelok, aku kudu ndelok. Bi bukti otentik apa ora? Kondo bos. Bank Mandiri. Bank Mandiri. Tristianto. Oh, kuwi dienggo Elisa. Baca dulu. Oh iya. Kagem Pak Seno 2 juta, Elisa 500.000. Wah. Aku mau 500.000 ya ora apa-apa, ikhlas aku. PN.
Beratine kuwi bener to nek misale ikhlas karo sinden karo wiyaga engko entuk ijole bener ora? Maksudnya? Loh, mau esuk wis ujujul duit. Nek ikhlas entuk tukarane ya ora, entuk diijoli. Nah ngono kuwi, makane aja golek ising baleni meneh. Aku kaya goblok banget. Pening palanya ya. Pening. Ya pening. Enggak cuman rawa yang pening ya, palamu juga ya. Tekan ngendi mau ya? Baru rawe. Aja dadi kandhani ben. Rasa dadi kandhani. Oh sinden kandhani tak ajar kamu. Ben mikir. Nyandeng bisa dadi tombo esok iki ngene Pak Tristianto diaturi iki sisan ya. Dadi rasa bladak bolak-balik. Oh iya nggih. Sekalian podang kuningnya ya. Mangga. Esok awan ning omah wis ora krasan. Luyuran anggoleki sing tak sayang. Pengobang miterang gonku goleki ora krasa esok kanthi wengi eman yen nganti liya kang nyawa luyen tak sawang mencoke ngepak
Son Ilarohi Ki Seno Nugroho bin Ki Suparman. Al-Fatihah. Amin. Matur sembah nuwun. Ya, nek wis ngene. Ulawa bocah baceh diamuk wong lolo kepalan. Coba. Naga Bandala. Wis apa? Laden Halyodulma Gati. Kadang nata pengilan pati negara Ngastina. Ayo, Ratu Gustimu tekan kene. Ora nyembah dramaane Naga Bandala. Kalakonono ratu tak tugel silahe. Cangkeme sing apik. Lawaton ngucap. Ratu Gustiku atok tugel cilamu tugelen cikek cilahe Dulma Gati. Ayo, kaya aku sing tekaning pati semplok cacamu ae. Model. Wedan. Ayo matno sastra jendramu. Watos tenan iki. Wedan. Iya. Gowo gaman. Oke. Udus. Kowe iki pangeran pati kok gamane sepele. Iki tau tate tak nggo nyolong goli ping 4 lakonangan. Model. Ya. Dan gak apa-apa. Geladi Pramuka. Tibano model we. Oh lah apa-apa. Ayo. Mohon perhatian. Kowe iki kampak kok dienggo halo-halo. Batu mau batu iki batu roe. Mungsuh Naga Pratala. Lho, sing sowan ning Ngastina mau Naga Bandala. Jebul boten ijen Naga Bandala ning kancane kathah. Naga Pratala nggih wonten piyayine alit ning Digdaya man. Kula anten boten dirasake, kula semanggaken. Kawon kula man. Wah, mati kula man Kartamarma nggih. Kalah kawon. Mungsuh wong sabrang, mungsuhmu dudu Pandhawa lho. Ning wong sabrang, inggih ning nyatane kalah. Terus aku tak takon karo kowe, Kurawa iki arep menang mungsuh sapa coba? Mungsuh Pandhawa kalah, mungsuh anak-anak Pandhawa kalah, mungsuh Panakawan kalah. Iki mungsuh pendatang baru di kancah pekeliran. Jenenge Naga Bantala kok kalah, nyatane kalah ya kalah. Sampeyan ajeng ngicipi tangane Naga Bantala mang maju ora cerewet bae. Wong kalah kok dipaidu sengit kula marai lara teng ati. Satama nggih, Mas. Anak pendhita kondang kok kalah karo wong manca negara, nyatane kalah. Nek cara aku isin, kula kok biasa. Kalah ya kalah kok dadak. Isin barang niku sing isin nggih napa kula tak takon. Macem-macem. Durma Gati wis maju pun, Man. Mungsuhe Naga Bantala. Oh. Kula tonya jajane diek. Niku kedhepme mboten. Kula tonya pindhane bles udan. Mboten. Kenging jajane blek ngoten niku obah wae ora. Nganti kula ancang-ancang ya gak apa-apa. Kula nggawa gaman, Man. Weh, sangu gaman, sangu. Apa? Pengot. Kula tutuke gak apa-apa. Gladi Pramuka.
Kowe iki kadang nata kok nganggo glati pramuka. Nun sewu saben cemuah kliwon kula kutuki lho, Man. Heeh. Ning gak temomo. Ngagem bendho gak temomo kula diantel rai kula bles. Oh. Candak sila kula templeke nggon dengkul ngene iki diantemi blung. Kula wis cambat-cambat, Man. Kula cuma nggaken. Kali dhewe tangane gedene lah jamak-jamak, Man. Tangane nggih. Tangane naga Bandala duduk klambine abang. Sapa sing kira-kira wani anu apa jenenge wangi naga Bantala omong kok. Aku sing wangi karo kowe. Yakin? Tenan. Sampeyan wani? Wani. Sampeyan nek wani ora dilakokke dadi wayang bosok teng kothak. Sapa to? Niki wonge. Oh, ya wis. Begini lah wani kok sampeyan niku aneh-aneh lah. Pun mbaken, Man. Ya, kalah. Kawon. Ora maju meneh nggawa apa ta apa. Mboten man mbangane lolo awake mbok ya wis. Nek ngestina dipek utawa dikukup naga Bantala, nggih ben lah masalah. Lah diwitekno nek kula kalah ajeng napa? Nek kula menang kula rakitang ditik iso balas iso kono nglacakke loloe lah masalah. Gelut niku pengajeng-ajenge menang. Nek kono diantem gak nglacakke lolo babal blas. Soloh nyawa. Iwak kecemplung wuwu, sulung mlebu geni. Mesti modal. Ayo. Ibaratnya kaya dene cecak nguntal bis kota. Cagak. Wuta ngitung lintang nang kelakone cepak wulunge. Sapa sing arep maju? Kurawa kok wis kaya wis entek gusis. Kartomarma, Surtayu, Swatama sing do seneng perang-perang kok nganti do entek. Sapa iki sing arep maju? Sapa kok ngabani mobil? Kula Man. Citraksi. Nggih. Arep maju po? Wah, ujan kowe iki ngapa ya? Kok dadi awakmu tok pernis barang ki men ngapa? Men kilap, Man. Oh iya. Soale arep maju perang. Oh iya. Mungsuhe sapa? Mungsuhe naga Bantala. Naga Bantala ora pancen terkenal. Kuku kula sing ajeng nyang-nyangan apa? Nyangking sirahe naga Bantala. Wani apa kowe? Sing tak wedeni apane? Amo Suramrata Jayamata imbang yen padha-padha. Naga Bantala, kowe ora gelem mundur saka negara Ngastina kelakon candak siramu tak tuk. Tugel. Gulumu. Baleni. Candak kelakon tuk. Tugel. Gulumu. Baleni. Mbangane kok aku isin. Kok nak candak. Tugel. Nah, anyar ning tugel. Kowe tak kampleng lho, ana wong mangan kowe ngerti ora? Kok anyar ning tugel. Neng ora iman-iman. Ya wis men. Ikhlas lahir batin. Do ngerti lho. Wah, ajane dewan. Iki sapa iki? Takon karo aku. Abdining Prabu Bandung Nagasewu, aku Naga Pratala. Naga Pratala. Aku goleki sing jeneng Naga Bantala. Kuwi kadangku, kuwi padha-padha abdi negara ing Bantarangin. Aku ora sudi mungsuh kowe, ra imbang. Kowe meng kaya ngono aku kaya ngene padha karo cecakmu, cecak mungsuh boyo. Aku cecake kowe boyone. Lho, lah kowe kalah no. Kualik. Aku boyone kowe cecake. Timun mungsuh duren. Kowe timune, aku durene. Sirmu ketemu sapa? Naga Bantala. Naga Bantala ning kono. Kowe rasah mungsuh aku mungsuh Naga Bantala, Pak.
iki? Naga Bantala. Waduh. Lah kok gedhe kowe? Terus nang ngono sekecake, aku tak musuh kae wae. Golek mungsuh kok golek sing cilik. Bareng kene mungsuhe gedhe kok. Lho kok rene? Kualik kowe kene. Oh iya. Ayo kowe aku sing tekaning pati. Iki Raden Harya Citraksi. Kadang nata Prabu Duryudana. Nana Naga Pratala. Ono paran. Ora mundur saka negara Ngastina kok tak cangking siramu. Wis mantep kowe muni ngono. Wis. Wis kira-kira menang. Lu ngerti? Nek kowe muni ngono kuwi nek pancen kowe iso ngalahke Naga Pratala sakarepmu. Nek kowe ora iso ngalahke Naga Pratala, isin dirungokke piyai semene. Sumbare wis petak aci-aci. Aci-aci piye? Maksudnya piye aci-aci? Kuwi basa apa? Petak aci-aci iki basa apa? Mbok saiki iki nganggo basa sing iso dipahami karo masyarakat. Sesumbare petak aci-aci. Cio apa? Cio gambar manuk apa? Kuwi ciu. Sumbarmu kaya ngedapi-dapi. Monggo piyai semene iki padha ngerti kabeh. Nek kowe mungsuh aku mesti do mbedhek menang aku. Nek nganti menang kowe iso ngajar aku, penonton semene iki bubar kabeh. Bali kabeh. Masa? Terus mula tinimbangane kowe menang ning penontone bubar, luwung kowe kalah penontone ajeg. Ngono ya? Nek aku menang mesti do ora percaya, do mangkel karo aku tur mesti luwe-luwe do ngunekke dalange pekok. Lah iya. Citraksi kok menang ki cara ngendi? Heeh ta? Terus do lunga, do mangkel atine, luwe-luwe saya kasar meneh, ora dundang mayang meneh, tak cilaka. Ha iya. Kok aku karo kowe neng kotak apa jenenge dadi wayang ora kanggo krikiti tikus. Betul. Lah terus yen wis ngaku bener, nek ngono aku apike rasa perang, aku tak mundur ning tetep wayang ngrembaka. Heeh. Ya wis penake ya Naga Pratala. Yo. Kowe saiki karo aku dadi sedulur. Yo. Salim. Yo. Sesuk malam Kemis lunga ora? Ora. Neng nggon aku bancaan. Aku elektunan. Oh iya. Penyanyine jos-jos. Tak apa? Tak goleke sing dede. Oh iya. Mangkat ya? Ya. Wis rasa perang ndak malah dadi musuh, kowe karo aku dadi sedulur sing apik-apik. Ya sakarepmu Raden Citraksi. Wis penake nang kene Naga Pratala. Piye, Cit? Pun dadi sedulur, Man. Kose. Sing dadi sedulurmu sapa? Naga Pratala. Lho. Kaiki wajib tok pateni mergo arep bedah negara Ngastina. Nek cara kula dikekke mawon, mergo saniki usum bedah rumah. Oh. Mbok menawa negara Ngastina didadani. Nek cara nggon wayang bedah ki tegese Ngastina dibedah, ratune dibondo. Terus kowe karo aku minggat saka kene. Ngene man, perkara kuwi monggo ning aku diwenehi ngerti karo si Naga Pratala. Nek Citraksi menang perang karo Naga Pratala niku siji mbubarke penonton, angka loro luwe-luwe dalange mesti dianggep edan. Mergo Citraksi kok menang. Gedhe-gedhene nek nganti sing nanggap kagol sok taun ngarep ora ditanggap meneh. Kula karo sampean dadi wayang bosok ning jero kotak ora ditokke krikiti tikus. Sampeyan gelem ana patih kok dimor tikus. Terus mbangane kula menang ning ra ana wayang. Aulung kula kalah ning kabudayan wayang tetep ngrembaka saindenging Nuswantara. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kana lunga kana. Lunga, aku ki buyer weruh raimu ya. Kowe iki kadang notone goblokmu lho. Lho bener mboten? Bener mboten? Sesampeyan iku wong tuwa iso mikir ora? Mbangane kula menang, ning kula karo sampeyan ora bakal dilakokke meneh, mergo dianggep dalange petuk. Citraksi kok menang niku cara pundi napa wonten? Sampeyan weruh Citraksi menang perang, sampeyan tau weruh? Le wayang sapa? Tanggapane pira? Teng pundi kula tak takon.
Gak ono, Man. Mula mbambangane kula niku mengke dadi wayang sing ora tau kanggo teng jero kothak, luwung saniki mundur ning sing penting tetep eksis. Paham? Ya, mundur. Wis minggat to. Wis ngundak vertigo kumat ge wis. Aku gagas wong kok gobloke kaya ngono lho. Khususon ilarohi Kiseno Nugroho bin Ki Suparman Al-Fatihah. Amin. Matur sembah nuwun. Ya, nek wis